Ketemu malih wonten ing wanci patet songo gara-gara siap Petro nggih warga mriki tasih nenggani panjenengan walah komplit menika nggih mila lek kula bola-bali matur Mas Yuda Mas Percil pripun ora mung Solo tok sing kota budaya kepara aku bisa mengategorikan yen to Nganjuk ki ya kota budaya jalaran kuwi wayangan ana kene kuwi ora nate kendhat setiap saat kene iki ewuh apa wae yen to mampu ngragati mesti wayangan. Oh niku saestu. Nggih. Berarti pandemen ringgit nika wadah Nganjuk nggih. Nganjuk tolak ukure seneng tur ya seneng nanggap tenan. Akeh sing seneng wayange akeh tapi nek kon nanggap arang-arang niku ya rasa-rasen iki ya rasa-rasen tapi Nganjuk boten seneng kula niku nganti pirang-pirang taruk ngantos lali Mas teng Nganjuk niku ngaten nggih nggih mila mujudaken kanugrahan kangge kula dipercaya kalih piyai Nganjuk biyen jaman arep mlebu Nganjuk ki wis angel ra jamak barang wis mlebu mak bledeng nganti sakyaene alhamdulillah piyai Nganjuk tresna kelan kanca-kanca Dwijalaras Indonesia. Amin. Berarti keterima karo warga masyarakat kene, Dik. Nggih, Pak Do. Ora kok perkara keterima karo apik, perkara niki murah dadi lah nggih boten kelas jenengan niku mboten jenengan wis termasuk dalang idola, wis termasuk dalang kondang idolane generasi muda, dalang muda iki ya Mas Kangko iki. Nom wonge bagus, cekelane wayang ya apik, bojone ya nggur sitok. Ora mung cekelane wayang tok sing apik, lek nyekelke sertifikat ya pinter. Weh. Dek iku. Kok iso tur pengrawite iki ya wis Dwijalaras iki wis pokokane para niaga. Notok duk paribasan nak ngomong daerah Dwijalaras. Mula sak pase ngantarane Dwijalaras karo Mas Percil Mas Yuda ki kaya dene sak rombongan ya Mas. Mun klop ibarate men kaya banyu kalih lenga. Lho kuwi ora iso klop lek banyu karo lenga. Banyu karo gula. Iki kenek. Nek banyu karo lenga ora dadi siji kok. Tapi ancene leres. Kula niku lak main tem mriki mboten mikir kula kalih jenengan niku. Wis mikir perkara apa? Wes ora mikir apa-apa. Pun awake dhewe wis ora mikir apa-apa dipikir panitia. Lah iya. Ngomong amra penak. Tur ya seragam ora semayan nyatane ya padha gawe kuninge. Nek rasa hati ya ora iso. Apa to tegese kuning? Wah, lah iki. Iki kok ora terus kampanye iki ora. Boten. Tidak milik satu partai ora ning kapucen bengi iki nganggo kuning. Kuwi maksude jroning para kawula Banjaranyar bisa terwujud apa kang dadi idam-idamane duwe bali desa sing hegat kaya ngono kuwi merga pikirane kudu wening. Lah, nek ora pikirane wening lan manunggal lan bersatu tangeh iso ngedekne pendhapa bali desa sing apike kaya ngono. Hebat. Tur kuning iki tegese lumaku kanthi wening. Dadi menungso ki aja nganti keregetan marang jelantahing kanepson. Lho, Bos. Jelantah wis metu neh lho. Ya omonge ngayal. Heeh, dadi kaya ngono ya, Mas. Nggih, lha niku seragame niku anu napa niku nuwun sewu musik campur sari. Campur sari iki abang ya, Pak Do. Abang iki tegese aku bangga malam hari ini bisa menghibur warga masyarakat Banjaranyar. Aku bangga abang padane. Enak irenge, Pak Do. Ireng iki tegese iri dengke ora pareng. Wong aja sok klino milik barang kang kula selak kesusu mulo ben ora kregetan jelantahing kanepson. Yen
enek kuninge Pak anu enek apa ki jenenge apa ngene lha jenenge arane ijo ijone Pak apa ijo tegese iki lho jodohmu wis dadi manunggal jodone antarane Mas Kangko karo Wedi karo warga masyarakat Banjaran Anyar iki artinya apa to Dik jodone iki artinya wong wis tetek tatak tutuk tanggung jawab marang Gusti Kang Maha Kawasa ora kergetan jlantaing kanepson kuwi lho Bos gamelane rupane coklat tegese cocok dan melekat cocok rasane melekat di hati antarane warga Banjaran Anyar kali panjenengan wis debok iki tegese wong urip kudu duwe adek-adek aja glebak-glebok lah angel kotak yen kowe mani karo Gusti Kang Maha Kawasa aja nganti tatak marang apa wae apa lho kotak iso tatak iki teko ndi kuwi lho lah kuwi mang take tatak kuwi mik wong urip kudu ora ngelak kudu ngemik mikira hal sing positif contone nanggap wayang sedekah rasa bener Dik Precil wong nek sedekah piye Dik Cil wong nek gelem sedekah ki ora lokak malah kebak ora roboh malah bakoh ora wutah malah wutuh lho ya rohno lawak iki lho Bos angsal apa Bos kok akeh men weh lha iki nek ora tresno karo budaya apa kelakon njaluk lagu bakule blonjo ya ini wis mubeng ae lho Dik iki lho lho kuwi etek lho Dik lagonku jenenge lah kene mlijo ta wayake ombo-ombo lho Dik enak lho kuwi ya wacanen nggih mungkin enggak anu sampean anu tak macane ngoten lho ora sah wis isuk wis iso heeh nggo didum karo kanca-kanca Dwijalarang nggih komplit iya Pak Nyono Banjaranyar minta gending nomor setunggal menika manggung nggih nomor kalih sambel kemangi nggih mohon minta waranggono Mbak Wiwi terima kasih lah Wiwi duwe Mbak Wiwi laris sak daerah kene nek Mbak Wiwi ora heeh iki lho wabarakatuh assalamualaikum ya heeh wes lo mau wes Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh saking kula bakul mie ayam aduhai putra Solo perapatan Sumberakung Banjaranyar sugeng pinanggih malih badhe nyuwun gending gerajakan banyak mau wis pun Pak wis gending punika kagem Bapak Kepala Desa Bapak Samsul Anam niku matur suwun Pak atas hiburannya Mas Kangko mugi-mugi saben tahun wayangan terus amin matur suwun mie ayam aduhai putra Solo nanti tiap tahun wayangan terus Pak Kangko tanpa dagelan lho Dik mine ora tariten lho Dik wilanane dagelane dak ini lagi burine dagelan Dik oh nggih dagelan tak Dik wacana neh Mas wacane mumpung ade sregep-sregepe maca iki nek duwe barang ki lho pun lah lah ampun mriku mawon pun langsung pun samane ngowayalan diomongin pun bareng ora kok cak yuda kabeh rokokku padha Dik diwaca Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh yang terhormat Ki Dalang Kangko nggih kula Mbah Sukotumut napa iki kula Mbah Sukotumut oh nggih Mbah Sukotumut ngeles oh ya ngeles lho cek iki lho koma titeke iki lho Dik kula Mbah Sukotumut nglestarekaken oh alah jadi kula ngeles tok batin ku ngeles apa aku budaya Jawa kula nyuwun gending kutut manggung dua kutut manggungnya dua siap ingkang dinyanyi Mbak Wiwi lho Wiwi nah ayo Wiwi alah pokoke ditambahi Dik ya Wiwi rakyat desa Banjaranyar khususipun masyarakat Banjaranyar sugeng midhangetaken saking kula Mbah Suko saking kula Pak Bambang Banjaranyar nggih ngersakaken gending kutut manggung ingkang nembang Mbak Wiwi lho mosok to Dik saiki lho ngisar saking kula buani isah-isah kula nyuwun gending kutut manggung ingkang gending Mbak Wiwi iki yang ngono Mas Dok sinten Wilujeng dalu Mas Gareng Mas Kangko nggih Sab Kamto Barik nyuwun gending
Kutut manggung kangge panglipur manah keluarga Sumber Agung mriki lan sedaya ingkang mirsani kagem Mas Kangko mugi-mugi tansah laris tanggapane sehat walafiat amin. Ingkang nembang kutut manggung wiwi. Saking kula Bapak Sukardi kula ngersakaken wiwi. Lho, langsung dijujuk, Dik. Monggo niki suara terbanyak. Nggih. Sugeng dalu Mas Kangko, sugeng ayahe pakliran nggih dipun siaraken radio Jodipati kula Mas Argo Kunto Wibowo wonten Sumber Bendo. Pari nyuwun gending kutut manggung ingkang nembang wiwi. Kabeh apa ditambahi apa tenan Dik iki? Tenan. Mbak menawa enek saka kisar mbak menawa enek lho sampean waca lho Mas niki lho sampean waca ta. Kuwi saking sapa kuwi lho, kuwi lho tulisane kuwi lho. SMS kuwi lho, SMS. Saking Pak Sumati Nggih. ngersake gendeng kutut manggung sing nembang Mbak Wiwi. Oh iya wiwit. Pak Sumadi ki sing wayangan mambengi ning Klaten. Oh alah. Wiro swara bareng di SMS lho. Iya. Tobat tak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas Kangko sugeng dalu. Alah wiwi niku pun wiwi. Wiwi pun kutut manggung kuwi kok. Saking kawula Pak Kaji Tris Lengkong badhe nyuwun lelagon kutut manggung ingkang nembang wiwi. Wah, piye? Iki di kene tukang son ora jajalan SMS ora. penonton kalau jajal. Sampean Pak. Kersane napa Pak? Kutut manggung saking Pak Gajah. Sing nembang sinten? Wiwi. Alah penonton ya wiwi kok. Lah iki lho sing ora tau ngomong jajal tukang kibat. Sing bas kuwi lho. Aja jajal. Ngomong apa iki? Saking nyuwun kutut manggung sing nembang sinten Mas? Pak Kangko. Lho. Oh, tanah jam. Ya, sing nembang Pak Kangko, Mbak Wiwi. Wiwi. Mbak Wiwi. Ya Wi. Mangga Mbak Wiwi. Ora ketekong. Langsung. Ketek. Mboten niku mau penontonnya tak buayar kabeh tak kon SMS ngono. Weh, barang saiki meteng ki penggemare ning ngendi-ngendi to. Nggih. Jian. Sampeyan kentekan sinten lho ki. Bisa laras. Lah sinten telu meteng kabeh. Heeh. Enak sih tak lagi pojok kae. Endi? Sing cilik karo sing kae. Ku ya meteng lho iki meteng. Urung kae. Kae urung kae urung wayah iki. Jek amis kae. Apa iki, Pak? Ya. Ora ketekong. Kae ngono ki. Aku biyen arep dilabekne karo iki jane rahasia ra tak omong. Rahasia tapi ya ora apa-apa. Tapi gandeng mau keterucut lek tak omongi je. Piye, Pak? Aku ndek ngenane lek ditari wong. Jenengan sing kula rabekne kalian lari lulusan SMA. Wah. Tak bareng tak selesai jebule lulusan SMA tahun 70. Wah, ya meh bongko berarti Dek. Berarti ya setengah mateng. Ya wi, bertekong. Har ketekong. Nah. Kong. Har ketekong. Kempul. Nah, ngono. Kong. Oh, lek nabuh karo ndas. Ya aja nabuh. Aja lah. Jeruk ndara. Oh, nggih Pak Dra. Monggo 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 alah monggo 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu I Pak Kardi nderek ngaturaken mangayu bagya dumateng sedaya penggemar Ringgit Pura menawi anu nyuwun lelagon gending gatik
glinding matur suwun. Ah. Ingkang nembang. Wiwi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Halo Mas Kangko, aku pun. Halo. Nyuwun lagon aja nguber welas. Salam kagem kanca-kanca dwija larasipun lan Mas Kangko panjang yuswa sehat selalu dan tambah sukses aja amin. Saking kula Mas Liwon Sidodadi Canggu Mbadas Pare. Sing nembang sinten? Sinten? Wiwi. Oh. Jadi sindene apa sih tok-tok kuwi iki? Sugeng dalu Mas Kangko. Nggih, saking Pak Bambang Malangsari nyuwun gending tembang Trisno. Ha nggih. Terus iki wonten. Saking Pak Kades. Nggih, Kedungrejo. Mas untuk Kedungrejo positif DP menyusul atau datang cash ulung jenengan wara-waraken matur sembah nuwun tanggal 6 September 2017 di Kedungrejo Tanjung Anom. Iya, aku enggak aneh. Hah? Sing tanggal 6 lho. Wis tampil dhewe ya nyok. Wah. Awan aku awan. Nggih, Pak, malam Minggu wayangan teng pundi? Iki anakku lanang. Wayangan neh. Ora iki anakku lanang dengaren takon mayang kapan. Iki sing tak tidakne anakku sing senengane mancing lho to. Nggih. SMS bapake. Ya, gampang. Kita arep njaluk duit ngene iki biasane. Ya. Midanget Kang katut jenengan. iya, kowe kudu katut aku. Salah. Masa kata sing beduk terus. Ya. Apa? Pramitra Dengaran sing gampang yo ngomong ae. Biasane turu, enek punjung. Enek punjung. Oh, alah nek punjung, Mbak. Udah tua senengane njlindih. Terus kami nolaya sugeng rawuhipun Mas Yuda. Nggih, Dek Wiwi. mbok dikai apa mbanyol-mbanyol sithik ngoten. Nggih, Dek Wiwi. Dalam Wis ah. masa ngono tok Mas. Ku mau nggae pelok kok sing kene Pakmu Selendro iki pelok. Ayo. Wangi ya kutut manggung jaluk Pomone wonge kaya digas terus maru dirim cit. Heeh. Yo, oper. Oper, Budui Kurniawati. Oper Budui Kurniawati. bubos. Ya, Bu. Nah. Monggo Mama. Ndara ajar nggih. Nggih. Hemben Kaya biasane Bu, kon dhuwur Bu. Nah, kon dhuwur lemari ya. Nembah kondur mari. Karo angkruk-angkruk. Hatta hemben
Nindakake, Bu? Nana Percil Mas Yuda. dalam Insyaallah so tanggal 6 September ana Kedung Rejo kuwi dagelane utawa lawake seniore sampean. Oke. Nggih. Baik. Mas Topan. Oh nggih, Abah Topan. Abah Topan. Topan. Saking Malang. Saking Malang. Siap. Kalih biasane karo Pak Andi Sadirun. Laras. Arep piye-piye regenerasi to, Mas. Siap. Oke. Sampeyan dagelan nom-nom kae bagian sepuh iki Pak Topan, Abah Kirun dan lain sebagainya. Nggih. Kudu awake dhewe sing nom kuwi kudu bekti karo sing sepuh. Siap. Terus Aja gawe lara atine sing sepuh. Mboten. Sing nom-nom kudu manut karo sing Sepuh. ya. Sing awit piye? eneke nomor go saka Sing sepuh. Heeh. Ya. Lho Dik, ngokno kupingmu. Sesuk ya enek dagelane ning Ploso Harjo Pace. Sinten? Sinten? Sing ngendang. Sinten? Sing ngendang lho. Gedhe ta? Heeh. Bae ra ngerti tak njoget serampat bae ya. Jan kaya wong epilepsi. Tenan aku. Oper Deni. Den. Enak. Mijang dalu menawi kersa wungon wonten ing Ploso Harjo Pace. Siap. Nggih. Ya. pakan Ya antar kita. Nggih. Tandone hawa akeh. Suwi wiket. Yamaha semakin di depan. Yo kunjung. Jong. Jeng. Bujang. Ayo ireng-irengan Ratane. ya. Ireng-irengan. Ya sing gampang iki rada aneh. Ya. Hello.
Mbak Rini. Wah, gubom. Cara santen. Bu. Bapak nisi gandruk Gong tibane kuda nyungklang. Ya. Jos. Assalamualaikum Mas Kangko. Waalaikumsalam. Kula sak rombongan DKC Dwijo Kangko Fan Club nyuwun gending gubuk asmara. Siap. Saking Wijono KPK Jarak Wonosalam. Lho nggih, nyuwun gubuk asmara kalih memanik. Diaturke Mas. Siap gubuk asmara. Dwi ditampilke Dwi. Lumantar Mbak Dwi. Ya. Ya Dik, gubuk asmara saged nggih. Anu. Dwi niki Dwi B. Ya. Yo, disepati lunak tang tak yo, ya Le. Dik. Dwi, sampean rung ngantuk ya ini? Sampun. Oh, sampun ya bobok kono. Lho. Mas Kakak malah sak bubuk. Ning ora maido lho, Mas. Nggih. Jenenge J kelas 1 SMA lek ya niki kan penake iki wayahe mancal kemul. Nggih. Tapi yo wis kadung janji utawa wis kadung sanggup. Iya, piye meneh. Nyatane wong sanggup ya angel tenan. Lah, nyatane
mriki Banjaranyar duwe bibit unggul Waranggana. Nggih, wis ora liya pokoke sumben Banjaranyar. Sampeyan nyanyi iki apa enek keturunan bapake seni? Nduk. Mboten wonten. Ibu saka ibu, Mboten. saka mbah. Mboten. Oh, tanggane Dik kita. Iya paling. Ya sapa ngono lah, penting enak Tanggane lho cedek. mesti enak. Cedek-cedek kono mah ya. Ya cedak ngono lah pokoke ya ora dos saka omahe lah kira-kira jarak 3 omah kok. Sampeyan sing dawuhi Pak Lurah nggih. Nggih. Nggih, wes. Sing dawuhi Pak Lurah. Bicara anu sik untulan bocah Gunang barang. Angger nek sinden anyar bla-bla kok cocok. Lah, iya. Kok pine pira ki untulan. Ya. Ya anu lho, Mas Perjo, kanca-kanca ki buas-buase. Alah Lah, tenan. ora yo lari lagi semego-semegone lho Dik. Ora tau mulih, ora tau petuk sing wedok, ora tau petuk bojo. Angger ngene iki grengseng. Suwe-suwe karo kancane Dik padha lanange ya anu lho. Iya kok ngono. Layak ora rambutnya dawa saiki. Kancane Jogoyogan niku wetenge nyolot gedhi napa? Tapi ya meteng nom, Dek. Napa niki memilih Pak Petrus? Apa nduk milih nduk? Ana memanik, ana Gubuk gubuk asmara. asmara. Nah, Manek mau wis kayane ngarep. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Gubuk asmara lho, gubuk Mas. asmara. Lacak dijogeti Dik ben entuk Siap, keringet. siap. Ya, karo olahraga. Nggih. Weh ngangge hidup pasangan bareng. Eleh. Bojomu kae gak itu pasangan? Piye, Dik? Walik. Walik. Kaya apa? Ya malah kaya apa wong kuwalik ya ora yang nyulek mripate kuwi wong wayang ngene to. Dilebok Lime lho jare nganggo lem apa lho. LTko. Dadi klenthek ya kena. Ya ora kenek, go rumah sakit 3 dina kena picek lho saiki kok. Amin. Allahumma amin. Teng tong. Yatmin piyatu. Gubuk asmara yang liwat niku ta. Heeh. Siap. You apa? Sidi. Yuan Li niku cinane Yuan Li. Yuan Li. Lamun nate damel banyolan niku Yuan Li. Yuanli. Heeh. Mbon ya sapa sing nemu kono lah. Kita emang begini yo nggo iki. Masa? Heh. Sapa? Iya sepene lah. Heeh. Wis ora nek hak cipta ya Ora sapa-sapa enek. nganggo ngono ya, Cil. Nggih lah sembarang. Alah sebut dadi dhuwit ya, Cil. Nggih. Ayo, lagune Gubuk Asmara garap cara seragenan. Dados. Yo. Bat. Weh, bibit unggul iki. Nggih. Sajake kula ning Tayuban. Wis kendele wis entuk. Kendel pun entuk. Lah. Ekspresi ya Mas solah Gede, ya sak. Jep-jepane weh. Angel tirokne kancane apa weh. Di jem-jemane to. Nggih, jep-jepane Luar kendang iki lho. biasa. Kendang Kediri niku lho angel tirokne. Heeh. Sesuk rong karan ngono ki neh lho Dik ketahe. Ya lho tak jenenge wong kreatif lho Mas Gede iki wong. Iya, jane kreatif tenan Mas Gede iki. Heeh. Iki ana sing nyuwun lakon ngubur welas lho, Mas. Oh, Siap. Sinten? Sinten kula manut lho. Sapa ya? Butuhi. Butuhi. Punjung. Oh, siap. Kuduwi. Jong nggih. Punjung. Enjung. Siap. Jong nggih, Jong. Siap, Pak. Wah, Siap. oh, nah lho Dik kali ini ilmu wili karo Iya iki. kok enak Wah, iki. cocok ya. Cah kok ireng. Au. Pinggir kali iki nek esuk enek ting lho, Dik. Iya. Ting peloweding terus. Lah nggonmu lak kene iki resik enak kene. Heeh. Aja ngumbar welase lho. Oke, siap. Iki tunggalane nyanyian goyang dumung. Ayo. Ayo ning dhuwur to, Dok? Iya. Marece ning dhuwur. Nek nek punya karo Mbak. Dadi kaya wong satru yang ngesitan dhuwur sik nges. Boten. Iki lho Dik nggo ireng-irengan. Nggih ireng-irengan tegese gawe seneng-senengan Dik. Wong ireng iki tegese seneng mangsamu. Sabar. Mbak, Mbak Mas. Aja ngurbelas Mas, nadane Jreng jreng. aku di SMS Jrek. Kaya Oke. Jom. Jom. Aku ning kene, Jom. Lah, alah, ora usah gaya. Iki lho. Sing usah. Sing usah rika kate ngeling-aling maning. Oke. Alah. Hey. Aku jane ya iso ngono iki mau tuku pas lara dadi enggak ngono. Aja ngono. Aku tak nadane keduran. Lha iki nadane wedok ya sakmene iki, Pak. Ayo. Nah, aja. Sing usah
Ayo. Ya dah. Sing usah riko kadek aling-aling maneh alasan ngalor ngedol nanti gawe-gawe isun ro dewek riko sulaya isun ro dewek dong riko makih dulu larene. Siap. Ya Mas ya. Oke. Kabeh ya. Oh, kendali di saya oke. Ya. Sapa ora sing ngebas barang wi. Bisa. Oke. Iki kancaku sing cakep enak. Topine kuwi ya. Kanca-kancane lho mbaya kon ngomongin anu kon raup sik ngono lho. Lah ya nek iki rekane ora nganggo topi ning nganggo blangkon. Ning kecilikan sama malah kaya takir. Nek nganggo topi iki ora kaya takir, Dik. Apa? Kaya cok bakal. Arep gawe sik, nang bubuk sesuk mlebu esuk. Pinter ya. Ayo, mantuk. Mulai. Nyanduk iki nggih sangun lho. Wis aku enggak usah sekolah, Ya. Pak Kangko apian. Apian. Dek, Dewi. Ayo, nggih sangun. Duwi. Nggih sangun nggih. Ya dicium ta, dicium. Dah lah nyapa. Alah, Pak. Kula nggih pamit Mas Kangko. Ah, minggat kono. Dek, Deswi. Enggak disangoni. Dwi. Nyapa cek situ. Arep nyangoni Kowe genteng. iki omong-omong ora. Nah, wong iki mbok sing ngene lho, ngene nyanyi. Iya, kita kok aku lah Pak Kangko mau wis nyanyi. Sik aku. Duh, saja ya. Tenan wis kon. Ku yo oleh kondi mau tak. Karena gelem nang aku ngene. Wi. Jaluk 50. Wes, turun ya sayang. Makasih ya, Dek ya. Itu tuwekan njaluk jaluk sangu, tuwekan jaluk sangu. Tak tuku permen. Seksi jarene seksi. Sapa sing seksi? Aku. Allah. Seksi awakmu kakean sek kurang gizi lho. Dadi terus ngono. Saya pengen Enggak. Wes nakal lho, biasa. Satare Dik nggo ireng-irengan. Aku gak campur musik malah haman karo cah-cah iki. Do, wes nakal, di SMS Pak Edi. Roh ae. Hati-hati lho dibacok lho. Enggak iya. Aku takut. Yagamu yo kok. Yagamu yo. Yo. Oh alah, korban Sama tak? bersama. Yo. Syukur wis ben. Salah gelas salah. Yuk ngomer belas ya. Aku masih ireng yang duwe punjung lover Mas. Ya penjeng lapar kurang. Perkolan kowe. Elak tenan. Wi anu to, Jung. Nang ngendi-ngendi ngetutne kowe, Jung. Nggih pancen kula bayar niku. Oh. Ngetutne mergane disemayani nagih. Oh, nake apa? Sesuk Utang. iku. Oh. Disemayani bar nyinden. Ya genti, saiki butuhi genti. Siap. Betuwi, mangga betuwi. Pokoke Banjaran Banyuwanginan bengi wae. Cucukne le kendange ya saka Banyuwangi, pelawake asli saka Banyuwangi. Nggih. Cocokne no. Cucuke. Cocokne mak cocok. Ayo. Kelangan aja. Wis siap. Buka kowe sik, Kang. Nggih. Kelangan. Yo. Cil. Apa? Kowe kuwi lho kon ngawiti nok. Iki lho, ngenteni dar. Kelangan ison iki wis. Nadaku. Lho aku. Iki lho sing angel sudar iki lho. Kowe kok nakal atau pas. Oke. Kelangan ison iki wis kelangan kembyang hancur eman-eman rasane atiku lara ku jangan
apik piye? Wah, lek tenanan yo Jan. Apik. Enak lho awakmu. Apik, Dik. Jan. Enak awakmu. Enak menurut aku suarane stroke. Iya. Enak suaramu. Niku nggih, Pak. Ya. Adane wedok lho, Mas. Siap, siap. Hangsun karepno. Ayo Jogete kalem-kalem mawon. Sebabipun Mas Percil Nggih. karo Mas Yudo. Nggih. Kula kalian panjenengan mengke ketemu meneh tanggal 20 Kalih dosa. Siap, siap. Daleme Pak DPR Agus. Bagus. Nggih. Nggih, Ngodinunga rahayu sedanipun kula tak nutuk nih. Monggo. Lampah nggih, Mas. Amin, Nggih. dari Pamit karo Mbak Imu wedok kuwi. Siap.